Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning curen kong maguru kongsa tetekadya putul-putul werepan triting turangga kasti Prowadya Bala Magita Gita oh reak lagu citra peminta angkara kasalira limareng nutira mangrejen maring jalma datang kita ingkaya Ngurwani gelaring budaya
Dherekaken gaibun para tamu putri kakung sinekahan. Nuwun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmatan katentreman duwun karayun. Mugi tansah kunjuk kasalira kajiwa dumateng jiwa kula lan panjenengan sedaya. Katiti nderekaken samanggih maraswan pamentri budaya campur sari putra dinasti wingking saking Laladan Wates Sumogawi Kecamatan Ketasan. Atur panglipur makarya sarengan kalian Dian Audio Sound System. Ugi dipun stantunaken sarengan eksis video syuting lumantar live streaming YouTube. Mugi samanggih kanthi ndherekaken gaibun para tamu putri kakung sidekahan. Sinuwun panjenenganipun Tri Widiwati ing setunggal babasa juga marak pangarsa miyak seni sasana kanthi duweni pamundhut hamangga yang nurmatan Kipanti. Mugi samanggih kanthi atur panglipur inggih bilih wonten kirang suratipun namung waget mawantu nyuwun agunging samudra pangaksami. Sowan Widiwati wingking saking Laladan Salatiga Hati Beriman. Sowanipun Lilis Puspita saka Tengasih. Najibus saka Tengasih. Widiwati ingkang jumeneng beraken gaibun para tamu. Wonten Mbak Putri Purnami. Kleru mau. Iki saka Klaten ya, Pak? Sono Layu. Wanci Prayogi kanthi ndherekaken gaibun para tamu. Iki ampuh iki. Nyuwanke bintang tamu. Saka adoh kono. Tenan bintang tamu saka grup Ayo, Pak. Raya Popo. Sowan Widiwati kang pareng jumeneng ndherekaken gaibun para tamu lumantar bintang tamu wonten Mbak Ririn Trenggane. Jenenge Nuju Brono. Juran jumeneng tabuhane ngono mau, apik. Ku lagune tetep dingonoke ya. Mesti pengen. Pengen banget. Sebenarnya maraswan pamentri budaya campur sari putra dinasti ingkang paramakarya sarengan kalian Dian Audio Sound System. Ugi dipun stanturaken sarengan eksis video syuting. Nderekaken gaibun para tamu sugeng lelenggan kanthi mardu mardi kane bekali. Salam pambuka. Putra Dinasti.
Matur sembah nuwun kanthi lestarining budaya Baparjatining bangsa salam pambuka PD musik campur sari ingkang kepareng aturaken lang suku ndherekaken kaibun para tamu putri kakung sinegahan. Sawetawis samangki dereng kepareng kaprawakan lampahing tata bacara wiyak sepening sasana sinung panjenengan lumantar widyati ingkang kepareng jumeneng ndherekaken kaibun para tamu. Sowan Nimas Ayu Ririt Rengganis ndherekaken kaibun para tamu. Sumangga putra dinasti Kapur. Dinasti sowan Mbak Ririt Rengganis. Nggih, Mas. Piye iki arep golek panggonan sing ora miring ngono. Lah ya engko ganjelane iki melu miring terusane kok. Piye engko benakno ya, Mas? Ya kedong pengen sing sok miring barang ning iki. Kanggo ya gur dalan. Kok mengsle ya, ndak. Kono yo. Kono Mas yo. Dalan liwat ora dalan. Dalan bayi jare. Lah yang kok nganggo mik. Dalan wong liwat ngono. Kuwi saru. Dalan bayi lek jenenge ya bayi to. Bayi tuwa. Kene ning kene. Dalan banyu Dalan banyu. Dalan bayi lek sing kok jari. Nggih. Alhamdulillah Mas saged sowan. Tamune bleber banget. Bleber dugi mriko. Tekan kono. Nggih. Latare Mas Kasah ki dawa kok. Nggih, Mas. Tekan merapat dalan iki lho Mas. Ombi ya Mas ya. Nggih Mas, uluk salam rumiyin kagem para tamu sedaya. Bapak saha Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ingkang sampun jawab salam kula dongake tansah pinaringan panjang yuswa. Pinaringan sehat. Pikantuk rejeki ingkang kuatah berkah barokah melimpah ruah. Amin Allahumma. Amin. Sing boten jawab salam kula tak dongake engko nek kondur entuk ulem sing akeh. Ulem kok. Nggih, sehat sedaya nggih Pak Bu. Nggih, karena kan musim apa Mas? Musim pancaroba lho. Kan ning awak ora penak awan panis nggih to Pak. Tiba-tiba malamnya hujan ning awak marake ora penak. Sehat selalu kagem semuanya. Ugi ingkang kagungan kersa semane Pak. Pak Kasah. Pak Kasah. Pak Kasah sekalian sehat selalu ugi nggih. Panjang yuswa. Aku yo nitani Pak Kasah ki sehat kok. Sehat terus no, harus dong. Soalnya wani mantu kok ya. Ya wani mantu. Ora kaya kedadian aku ndek ingi awan. Pak Lurah lho, Pak Lurah. Piye? Pak Lurah ngendi Ngadirojo. Ngadirojo. Lah ya pas hari H malah ora saged nunggoni tamune. Malah gerah. Oh alah. Nggih ndek wingi niku. Sungklak ya ora PMK ta? Yo, kok PMK to? Kaya sapi wae. Kaya sapi. Flu nggih. Suka pari suka Mas Wandi. Iki termasuk ten daerah jenengan kok nggih celak ya? Yo cerak. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu mboten bosen nggih. Kalih can iki. Bosen piye? Bosen. Aku neng kene iki. Ganteng lho ngangeni. Ngangeni nggih, Pak. Neng kene iki aku digodhoke miwe teko kok aja meneh. Godhoke mi teko. Bayar berarti anu ya Mas. Ibarat jenengan iki kaya nek dhuwit wis ora penting nek nang kene iki. Ora penting. Nomor loro. Soale iki ngene Mbak Yune kok. Wis, iki kesambatan. Ora diitung aku. Mulane kok raine pucet le Pak Pas. Raimu pucet. Sing penting ya kowe kuwi. Ala nek jenengan ra ya entuk rong job to wisan. Mantep ning kene iki juragan-juragan lenggahe ning ngarep Pak. Siap-siap kok diaturi ngersake lagu apa? Mesti ra ya biasane mak lung-lung. Biasane ngersake apa? Pak Tukiman. Menika wah lenggah jan nyantai karo ngisis kelek. Langsung mawon nggih. Ngamati kula kan ten mriki nggih pun sering to, Pak. Nggih ampun bosen-bosen dalem. Oh nika riyen. Oh, caping gunung nek Pak. Nun. Sakniki. Nderek nek duwite saiki ya tak nyanyekke saiki to, Pak. Duwite engko bar magrib ya metune bar magrib. Kanggo ngono. Terima kasih caping gunung.
Iki apa sih? Iki ana pamundutan ingkang parang katur. Nggih. Iki kintunan saking kawula Bapak Suyitno Nggih. Sakur nyuwun lagu Pedang Kuning. Podang. Podang kok. Tulisane elek aja nulis wae, Pak. Ya kaya pedang. Dibawani. Podang kuning dibawani. Nomor 2. Sesidemenan. Sesideman. Hah Iya. kaya jenengan ae. Sing semenan iki kowe ya. Rak. Kagem Bapak Kasah sekalian. Pak Kasah sekalian. Wonten tindhipun 50.000. Nggih, matur Ini nuwun. ampun cok nganggo ngeten iki marai kancane. Marai pekewo ya, Mas. Jatahe arep 100 dadi 50 ngene iki lho, Pak. Sapa ta iki mau? Iki saka Pak Sakur. Oh iya Pak Sakur. Sakur apa Suyitno Sangkur? Sakur. Oh nggih. Kenal kowe? Ora. Juragan apa? Maca lek kenal. Lah ya Suyitno Sakur. Ha iya. Terus? Yayine sing ndek kene. Mau mriki mau to? Mbah aku ora paham. Ya padha wae. Lah terus Sing pundi ngomong. sik, Mas? Ini Pak Sukiman. Pak Tukiman. Pak Tukiman caping Mengke gunung. biasane caping gunung iki diaturke Triwidiwati Bertiga nggih Pak nggih ben gayeng nggih to. Lho, Oh, sing bertiga kok nggih niki Malah nyanyi. penyanyi kathah kok piye to? Tiga niku. Sing nyanyi nika sing ngegoli jenengan Kula Mbak sing iki. kula sing ngego, ngoten. Tambah no mosok 100 tok. Nganggo megol barang kok Oh, satu. paling ya wis ora uyep. Sapa? Iya. Ya uyep. Alah. Apa wani ya ragu. Ya. Pak, jenengan iku tak paringi resep yo panas ki aku rada rene ya engko ndak gegerku belang. Tak paringi resep kersa. Jamu. Apa jamune? Jamune jenenge Oh, pisuruk. pisuruk. Kersa? Pisuruk. Ora pisuruk wae. Heh? Plikita wae ya, Pak. Apa? Pil apa sing diombe kaya kapsul kuwi. Pil kita. Oh, ya pil kita. Pisuruk kuwi eneng kepanjangane ya. Apa kuwi? Kopi, Kopi, susu, susu. jeruk. Oh. Tak kira Kok susu. susu herbal. Pisuruk, Pak. Dadesen kopi, susu enten jeruke. Oh, eneng Susu jeruk. herbal. Iki lah berarti langgam sik uruk sak liyane caping gunung. Caping gunung ku. Oh Pertengahan nggih. Pak. Kuwi ora Tapi luwes sesi kok. demenan karo podang kuning, Heeh, iya diaturi salah siji aku entuk. sesedemen wae. Ya, apik. Bawane napa jenengan yo? Dibawani. Iya. Iya. Sing bawa sing urung rampung ning maca. Oh, enten Sing bawa Pak Tukiman. Wis. Lho, iki Oh, nggih enten embel-embele ngandhape sing dikersakaken jenengan bawa sesideman iki, Pak. sesideman iki, Pak. Iki tenan lho, Pak. Enggak, Pak Tukiman. Lho. Ijaana ngisor. Embel-embel apa neh? Arepa suarane rapati apik ya ben ngono kuwi. Tenan lho Pak iki lho. Provokator. Mas Wandi mon nggih. Nggih, engko caping gunung karo Pak Tukiman. Nggih. Iki dibawani Nggih. sesideman. Ya. Ya semono kuwi pancen Mas. Heeh semono. Wiwitane handar sang pekik iki Pakku iki. Nggih, Mama. Aja kok purut gelange kok ngawur. Lah ya gelangku kalah gede. Wah, nisae men to, Mbah. Sehat selalu nggih. Nun, tenane nek ra payu kula pake. Sehat selalu nggih, Mbah. Amin. Sing Mamake penting tenan. banter. Mamake tenan Ya ngandung. pokoke mantuk. Siwoku. Oh, si Bude. Pokoke mantuk. Iya. Priya bagus kang olah budaya pengen munggah ora Mengke wae nang kene sik. sowan menyang kutha gedhe Oh, Salim sama kakak. Salim. Soleh ya le, pinter ya le ya. Salim karo ustad karo ustadzah. Iki aku tak omong ke kakak kok, kakak tua. Kakak. Wah, aku sing bagan tuwek. Kakak tua.
Bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir iki gandeng 50 ya rada tak dawak-dawake malah lek dawi 50 kok engko tambahi Mas tenang ae swara kurang permono neng wasis ngungkro ngungkrum marang bendara dah sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesi demam patukiman batin batine piye pandi iki jebelan ya iso bawa cek kung ngertine ger isoe ger methuki wong arit tok apa piye sembarang iso lho Pak lah ya sembarang saged Pak sing ora iso apa to Mas dodolan apa-apa aku ya pinter dodolan ki usaha apa-apa ya oke jalan gadek-gadekke ngono iki paling pinter gadek ke apa sertifikat terane omah kabeh sekolah ya Mas sekolah kan pinter ben pinter langgame nggih menika Pak wow Pak sinten Prayitno Suyitno ya Pak Suyitno Sakur Pak Suyitno nggih luwe becik paten nono timbang terpisah berikan sulistya wangi samudana marang kula warga garwalan praputra diratani ya Mas Wandi. Nggih. Mengetan nggih Pak. Leres ngetan to mriko? Nggih. Kali mengetan. Serba penak iki. Iya. Sone penak. Iki sone saka ngendi Mas? Musisine ya penak, penyanyine ya penak. Penyanyine penak nggih Pak. Suarane. Ya suara. Lumayan. Sone saking Sawit Boyolali. Malah saka Sawit. Iki kagungane Pak Guru Dian. Pak Guru Dian namine napa niki? Dian Sound System. Dian Sound System saking Sawit. Ugi dipun abadikan kalian Eksis video syuting multimedia. Ya Mas. Eksis multimedia. Oke, kalian ngetan mulai. Monggo Bapak Ibu. Niki wau pun dahar nggih, Bapak Ibu. Pun. Nggih, kepara ingkang dereng ngersakaken dahar menika mboten sah menggo dipun aturi. Nggih, langsung pinarak mriko minggah lajeng kiri nggih Pak Bu.
Urip ana kutha gedhe Kasah. Nggih, tak nyaket Pak Kasah mengke mbok menawi wonten request lagu nggih Pak Kasah. Pak. Pak. Ibu. Nembe flu kula. Nggih, selamat acaranipun lancar nggih Pak Bu. Mengke request lagu menapa? Ibu menapa Bu? Alan jenengan riyen mengke menembe Pak Bu napa lagune? Mriku mawon. Meniku mawon, Mbak. Pasrah bongkoan. Nek Pak Kasah menapa? Derek mawon. Lagu derek mawon ki rung diciptake ya, Mas. Napa to, Pak? Misale napa nggih lagune sing niki nembe viral umpami Kusuma Wijaya, terus Puspita Nala, terus napa sing lagu lawas saged Kelinci Ucul, Nyidam Sari. Napa, Pak? Setya Tuhu. So kula nggih kersa. Aduh, nang buke niki buke usul Cocak Rawa berarti permanukan, Bu. Iya. Loh, Cocak Rawa niku lak manuk to, Buke? Oh nggih. Ah, Mbak Ririt nyanyi Cocak Rawa. Nek bangsane manuk-manuk niku kula nggih suka. Raya ngono to, Nduk. Lilis Putri. Manuk Cocak Rawa. Nggih, mengke. Saking Bu sinten panjenengan asmanipun? Bu Darti. Bu? Oh, mbakipun Pak Kasah Bu Darti.
Siap lagune Cocak Rawa. Siap mengke diaturkan ya, Bu. Niki lagune ditelas kiriyen. Di anu Mas, di list lagunya tadi ya, Mas. Heeh. Permanuan Cocak Rawa. Jat Miko. Lagune permanuan kabeh. Oh iya podang kuning ya permanuan. Ya permanuan. Iku wis pokoke teko los wong nggone dhewe. Iya nyantai. Iki Kang Kasah nang nggonku aku ya teko uka-uke wae. Ah iya. Ora tak koyo padha kancane aku. Weh, ora padha kancane luwih dhuwur apa? Lah piro 15 aku ya sedang. Malah ngedap-ngedapi mener apa to sembodo. Ya ora Mas? Anggere ririt gadoh nang kene. Oh iya tenang ae. Pun saged sowan nggih Pak nggih, Pak Kasah Ibu. Ndak kesek nggih Mas. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke dipunaturaken lagunipun. Bu Darti, siap ditunggu lagunya. Monggo Mas. Nggih, matur sembah nuwun setunggalang kamiyak sepining sasana ndherekaken kaipun para tamu Putri Kakung Mindolyo. Sawetawis para tamu dereng paraden anggenipun nyekecaken dedhaharan pramila kadang-kadang panitia dereng kepareng dipun lajengaken lampahing tata bocara. Tasih mirunggan wanci sarengan Pamentri Budaya Campursari PD musik ingkang parang ngaturaken langen suka. Sowan Widiwati wingking saking Laladan Kabupaten Klaten bersinar. Sowan Lilis Puspita. Menyapa dulu tamunya, nggih. Wilujeng siang Bapak. Pak, wilujeng siang. Sampun ngantuk to, Pak? Oh, dereng. Didepi wong ayu-ayu ngantuk. Lah nggih to ngantuk nek ya maneman ya, Pak ya. Liar-liar iki menikmati. Anjir, sekecakaken lenggah. Oh, tombo ngantuk. Tombo ngantuk. Anjing. Iki jenenge sore iki nuju prana. Tondone iki pamundutan panyunan kathah sanget. Kathah sanget sak menika. Iki lumantar serat. Yeah. Ugi nyuwun lagu Langgam Dadi Ati. Oh iya. Kalian Bowo. Nggih. Iki saking Pak Singgih RT Sedoso. RT Sedoso. Nggih. Piyaine ingkang pundi sak menika Pak Singgih? Halo. Pak Singgih teng mriko. Oh, ten mriko. Menika mawi saweran apa iki? Paseduluran. Oh nggih. Iki ngene iki lho. Mekaten. Iki wis duwe anu iki. Wis duwe kumpulan. Nek sedulur kudu bayar ngene iki. Nyawer aja punjul 50. Wis duwe perkumpulan. Mboten apa, niki mboten pati penting. Sing penting lagune diaturi. Wathah sanget pamundutan sak menika. Nggih. Diaturi sing dhisik aku manut. Ya, diaturke sing niku riyen nggih mboten napa-napa. Oh niki barang nggih. Iya. Barang diaturke. Menika setunggal langgam kewala mengke kapurwakan lampahing tata bacara. Nggih. Mriki iki sing piyai budaya sing pundi, Pak? Sing kersa bawa ngoten, Pak, biasane. Budaya sedanten nika. Cuman ra dicoke woh ngoten kan bawa niku. Mboten anu napa kula jake duet ngoten lho. Mbah Man nika nek duet jenengan. Mbah Man. Nika gek nom. Halo Mbah Man. Gek nom ndrotok nika. Sing menika? Nika kulino. Nika lho nika lho. Nika. Senane aluke. Aluke arep aku biyen. Mbah Man kersa duet kalih kula Mbah Man Dadi Ati. Isen.
Isin jare. Isin reputune nyanyi niku bahagia lho, Pak. Kok dadak isin. Bawa, Pak. Kowe bawa, Pak. Ki arep bawa apa arep nyawer, Mbah? Arep bawa apa? Mboten nggih. Ora. Nggih. Ya terke bawane barang. Kaprawakan saking Nduk Lilis, ayo bawa gegarane wong akrami. Suaramu ki apik, serak-serak basah. Serake ra seneng, basahe aku seneng. Gegarane wong akrami tutupan datu turupa hamong hati pawi dari yang lain. Lah iya, ngene iki arep suarane apik iki diokehi mangan iwak. Apa iwak apa, Pak? Biawak. Aja kleru ya. Aja kleru. Kowe iki wingi kleru iwak biawak, kowe iki malah muni iwak biawak. Lho, nak yo to. Mangga. Halo, pot pisan kena pisan yen gampang luwe tan kena numbas arta swanten Mbak Lilis Puspita katur sanget para tamu sinambi tindak pokok siap ngale iseng kaya malah bangun tresno
Gayeng men to Pak mriki Pak. Gayeng men to niki. Ngrembak menapa lah sak menika? Ngrembak menapa? Ngraosi penyanyine? Oh mboten. Dirasani nggih. Nek dirasani saya mboten napa-napa nggih Pak. Dialem. Oh nggih. Ngersake napa Pak jenengan Pak? Alah. Alah, napa? M. Bu ampun ngoten to Pak. Nggih. Sekejap kan lega. Jenengan ki kerencangi anu lho gerong banter banget nggih. Derek tepang asmanipun Pak sinten ayo. Jenengan ki jenengan. Asmanipun Pak sinten? Pak Ipin. Pak Ipin ya Allah, mula kok cilik lho. Nggih, Pak Ipin ngersakaken menapa, Pak? Monggo kersa. Waduh, ojor iki. Non? Oh bojo loro. Iya. Piye, Pak? Lah. Oh, harus diparingi mesti. Piye, Mas? Oh, lah, kuatah sangat, nggih. Wilujeng siang, Pak. Oh, nggih. Badhe ngersakaken menapa sak menika? Kok nimbali mriki lho. Bajing loncat oke. Kok ngene-ngene? Jenengan astane pun ngene-ngene lho, Pak. Benak ya to, Pak. Request kok ora menehi bonus lho. Ayo.
Ya Allah, jan piyai tik lo momen. Napa? Bajing loncat? Sia-sia mengharap cintamu jenengan. Ayo bajing loncat ki larang loh iki. Oh iya, sia-sia mengharap cintamu. Oke. Gah wong jenengan ora nyawer kok. Piye, Pak? Mas Sarno. Anjir. Nek iki sing ngersake sia-sia mau Mas Sarno. Nek sing bajing loncate Pak sapa? Pak Kempit sapa? Pak Mas Hartoyo. Partoyo. Oh iya. Dilanjut saja Pak ya. Matur sembah nuwun pamundutan sampun keparang katur mawi langgam dadi ati katur sanget para tamu. Prayogi wanci sampun pikantuk dawuh amegukati purih ngaturaken rantamaning tata bocor ingkang sampun kepareng rinancang rinacik dumateng para keluarga agung. Mugi kanthi kajat panjenenganipun kipanti ngipanti tansah manggih kamulyan jati.